Panjenengan semuanya. Ya wes nah, ben ora ngantuk. So. Minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang makmu ngambil lingsir sengingin ana kene aku nunggu kowe. Kompak lemburi wayahe hae iki yo hae. Yo, tuk gempak gentuk. Ayo. Tuk gentak gentuk nyut ngono Pak nyut gerak nyut. Sik, iki anu dibahas tukang kendang itu. Ini ku kualitasnya biasanya ini udah berapa minggu belum mudik gitu. Belum mudik? Ya, tertahankan. Tertahankan oleh apa? Oleh kahanan. Oleh kahanan. Mergo rene HE iki mau. Lah iya gara-gara enggak ada HE iki mau. Ya. HE. Pancet ya? Jan-jan ning kowe ning endi? Gelagatmu saja nyemri
Orang kodok sih Lah bonus. ketemplek ngene ngabang-abang ora. Aku mesakne Mas Mas Dodo iki kalau lho ya. Sabar. Sabar Mas Dodo. Nggih. Poso. Iya. Tirakan. Lah nggih. Nggih. Tapi nek ra enak wis suwe dadi ra kenceng niku lho. Ora iso kenceng lho Mas. Ya kok dikentengi nganggo sekrup baute. Nganggo Lah drei. iya aku drei. Monggo Nduk. Jancane kowe neng endi gelagatmu sajak nyupriyani atiku sun karo wanita liya. Ditunggu ini kok nambah lagi. Gak apa-apa bonusi. Siapa Penting iki? seneng atine.